Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi neng channel Adam Akaristi, channel sing bahas tentang perkombinan. Saiki motong neng Desa Landean lur, Desa Landean. Iki nganggo Bimo 110 plus. Marine rubuh lur. Nah, karo carane motong ngono lur, nek rubuhe parake ngalor lho. Motonge kewetan apa kok kula, dadine iso kepotong kabeh. Lahane speke caya-caya lur iki. Pokoke empuk medhuk kaya godhokan telo. Ya, mundur yuk. Set. Speke caya-caya lur iki. Iki sing dioperatori Kakang Topo Suryo Diningrat alias Bapak Kaji Topo. Bapak Kaji nyupiri kombi lur. Posisine neng pinggir jalan lho. Set. Seritik. Nyalane gabai dhisik ben ora kabutan. Ayo operatore haus. Operatore haus lur. Leren dulu. Iki sing dipotong sekitar bumi 500. Iki Bapak Kaji Topo Suryo Diningrat. Iki Udin komet. Iki misale iki kon motongnya 1 meter. Ah, 75. Ya dhisik lur gabai. Ki Wahyu ki Bapak Leni. Nah, ki speke. Speke gabai kaya kajol. Pokoke nek enten Iki dalane. Nggih, Mas. Ki Mas Nur iki. Mas Nur. Sementara nek urung enak golekno dalan. Ait. Lahane spek caya-caya iki. Molur kaya jadah lur. Kaya jenang. Gak nek separo yo dibuki bisa tuh. Lho mangane tremil. Maksudnya dibuki saiki. Lah yo. Ki mbae sing duwe lahane lur. Motonge pinggir dalan persis pet dalan. Pet gabah. Kibal-kibal. Walah, tai bali itu lemah tok. Ki lake ngiseni gabahe. Karung iki. Karung piye? Selamat dekor pinggir jalan. Iki mun nek ada jalan ada duwe iki. Walah yo mendelik leh.
loro nek kosel-kosel. Iwak sak anak-anak iku kabeh di. Ya, iki lho. Saking ngene iki lho. Iki bobote 83. Pitung. Nah. Sing get bayarane 44 iki. Lah iki Mas Nur sepake kayak mesin wisan. Tus. Nah, sandak tali gocine terus tewu mak teng. Losor. Iya. Alhamdulillah. Karek sak-sak nah, Lur. Karek sak-sak. Yuk dilanjut lagi proses pemotongan padinya. Helpre podo seneng lur di video. Wes ngono ae lur informasi hari ini. Salam sehat, salam sejahtera, salam waras. Pun cekap sementen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.